Iki wis kathok cilik kecil. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Lo. Kalau kayak gitu mas Sapora. Bisa ya Ken ya? bisa dong. Ayo Ken. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Campur wis ora Le? Aku ya isan, Pak. Ayo, aring-aring biakar Gedang campur sawi. Gedang sawi duduk asik bisa ora ya. aring akan Aring-aring bakar. gua tayupan mobil